amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun kula teng mriki minangka talah ngatur saking panjenenganipun Sahibul Bait saha Sahibul Hajat panjenenganipun Bapak Parios keluarga ingkang sepindah ngaturaken wilujeng rawuh ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu mardikan ing penggalih saha ngaturaken matur suwun sanget dumateng sedaya para rawuh ingkang dalu punika kersa longgaraken wekdalipun kagem nderek sareng-sareng paring doa pangestu wonten hajatanipun Bapak Parios keluarga. Ingkang salajengipun ing dalu punika Bapak Parios keluarga ngrawuhaken panjenengan sedaya mboten sanes dipun suwuni tambahing doa pangestu. Anggenipun nggih punika nggadahi hajat unduh mantu panjenenganipun Roko Mas Bagus Fatah Ilham Al Fikri saha Roro Ayu Nusi Tiraning manten kakalih anggenipun badhe bebrayan bagun balisma dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Ingkang salajengipun napa pilih Bapak Parios keluarga anggenipun paring pahormatan dumateng sedaya para rawuh awit aruh pupuh lungguh ing sedayanipun kirang nuju krana dumateng penggalih nyuwun agung ing pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Boten kata lupen Bapak Parios keluarga ngaturaken matur suwun sanget dumateng sedaya para rawuh tangga tepalih sanak kadah lan sedanipun ingkang sampun paring pambiyantu arupi napa kemawon ingkang saged ndamel lancaripun hadicara wiwit kala wingi dalu ngantos dalu punika alhamdulillah kanthi dipunika panjurung pambiyantu saking panjenengan sedaya hajatanipun Bapak Parios keluarga pinaringan lancar berkah lan ugi selamat. Menawi mangkaten minangka talah ngatur saking panjenenganipun Bapak Parios keluarga atas lapatipun nyuwun pangapunten. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.